Iya. Ora Bagong, meneng anteng. Ya kok tak nandingi Bathara Indra. Maksudmu kowe metu njaba apa ora? Lho, kepiye to iki? Dewa kok kaya ngono ta omongane? Oh, mula dewa ki ra tau do ndek anak. Awang ditokke njaba. Tegese metu njaba ki metu ana ing ngrepat kepanasan. Oh, begitu. Ya. Maksudmu kowe nantang karo aku? Sing tawedene apamu ngalahke Bathara Indra, kelakon adu arep karo Rama Pukulun Bathara Guru. Metu njaba, Ndra. Metu njaba. Kandhakno kasina karo Dana. Aku ora wedi. Kerubuten nyandang cip. Ilaheng awi gena mastu namat sidam sekaring bawana langgeng. Ong ilaheng sekaring bawana langgeng. Modar ora kowe. Lagi sepisan omongan kowe. Nglarake ati kok sebutane dewa nggo dolanan sapenake dhewe. Mboten nggo dolanan pukulun niki lagune Gomblo. Oh iya. Pukulun Bathara Guru kedahipun prisa nate kagungan titah ingkang sampun seda. Naminipun Gomblo, rumiyin dados penyanyi. Mengkono. Kemudian mboten tahun 90-an kurang. Iya. Ulun kelingan. Nah, niku lagune Ong ilahing sekaring bawana wutah. Lagi teka wis mutahke wedang. Padha rarja sak prapta kita, Bagong. Pangestunipun ngangadi. Pukulun tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala. Pukulun, bekti kula konjo. Ulun tampa. Sami-sami ulun nggih nampa. Pangestu ulun tampanana, Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana kasantosan. Kenapa kita nalika semono arep munggah ning Bali Marti Kunda teka menggok dalan pados toilet Pukulun. Kena ngapa sebab sampun ngampet kawit sak ngandhaping gunung Siulaulu. Gunung Siulaulu iki gunung endi? Gunung kok Siulaulu. Gununge kalih Pukulun Siulaulu menika. Iya. Ya, Bagong. Gunung Himawat kula sampun ngampet Pukulun. Iya. Bagong prayogakno nggonira ngadhep. Sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyang sanipun Iwang Bathara Guru, nggih Iwang Bathara Manikmaya. Sampun kirang boten kirang sekeca Pukulun. Iya, Bagong. Mekaten inggih Pukulun. Bagong. Padha larja sak prapta kita, Bagong. Pukulun Bathara Lodolut. Bathara Bathara Lodolut ora. Bathara Antarada. Iya. Jan, naman kok ora gede-gede. Aja ngawur kita iki ya ngomong sak penake. Antarada iki ming semene iki. Nggih, Pukulun. Bekti kula kunjung sanipun Iwang Adi Pukulun Bathara Antarada. Mugi kantang piyong sanipun Iwang Pikulun Bathara Kaneka mawarna-warna. Kaneka putra. Ya. Pangestu ulun tampanana ya, Bagong. Kula pundi kok jimat barik. Trondolo iki. Aku ki ngajari kok kon semeleh tak kon sabar kok malah rasane kok iso ora kuat sabar. Totok mudar. Wis. Bathara Antarada notok, Bagong. Iki mergane kose. Kose kok urung-urung kaya sarep iki mergane patumu. Bagong padha rarja sak prapta kita. Pangestunipun Bathara Indra. Iya. Nering ambikala bekti kula kacur Bathara Indra. Katur Bathara Indra inggih Bathara Warkop. Kok Bathara Warkop? Bagong padha rarja sak praptamu. Yamadipati. Hus. Ora basa anu Pukulun Yamadipati. Bekti kula kunjuk Pukulun. Ya. Sampun nate njabut nyawa titah sampun angsal pinten Pukulun?
Ya wis akeh sing padha tak jabut nyawane. Kowe nek kurang ajar tak jabut nyawamu. Welo. Wis ya Madipati, ya Madipati. Ora gawe perkara. Ora sasok aneh-aneh. Bagong nek ngene iki ora kena disanak tak kandhani. Nggih, prayogakno Bagong. Sampun mboten kirang prayogi Pukulun. Ya Madipati. Pukulun. Piye Bagong? Sowan kula wonten ngaipun Pukulun Bathara Guru menika namung badhe nyuwun priksa Pukulun. Nyuwun priksa perkara apa? Pukulun Bathara Guru menika menawi adus dangu. Amargi keleke papat. Lengosoki mesti suwi. Sabar lho, Di. Sabar, Klatri sabar. Bagong menika pancen pakartinipun ngados mekaten menika. Tabiatipun watahipun nggih ngaten menika. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten ing penggalih. Iya Bagong pancen lu nek siram suwe. Remen kula Pukulun. Iya Bagong. Nggih. Kula niku wonge niku seneng guyon. Dadi teng pundi-pundi niku anggap kula niku kabeh niku sedulur. Kaya kanca kula dhewe kabeh. Iya. Pukulun. Ana apa meneh Bagong? Napa ingkang wingking kalih menika widodari? Iya Bagong. Jare ayu kok elek. Widodari kuwi werna loro. Ana ingkang ayu, ana ingkang elek. Wah, campur aduk. Sing widodari sing ngajeng iki ayu-ayu, sing pinggir mriku elek dhewe nggih Pukulun. Ya wis ora dadi ngopo. Gayane nganggo kacamata bareng. Sing endi ya widodari kacamata. Ah kae lho sing nika lho sing teng mburi nika lho, mburi dhewe nika. Cengengas. Wah dicopot saniki kacamatane dicopot. Wong udu kaca plastik. Ya. Lajeng sabar, Mbak. Ponokawan Bagong, dalem Pukulun. Ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karep kita dhewe? Apa saka diutus kalawan bapakmu Semar? Kula kesah saking Karang Kadempel menika malah mboten ngerti Kang Gareng, Kang Petruk nggih mboten ngertos, Bapak Semar luwe-luwe nggih mboten ngertos. Alah, Bagong ki rene kok nggawa bola iki piye? Menika penggemar kula Pukulun. Oh iya. Ya, syukur. Wah, lho kok saiki raine dinae blethokan barang. Ora apa-apa. Ngaten nggih Pukulun. Iya Bagong. Lah Bapak nggih mboten ngerti, Kang Gareng nggih mboten ngerti, Petruk nggih mboten ngerti. Wigatine apa Bagong? Kula niku ora lara ati kula. Sebabe apa? Sebabe kula niki rumangsa nadyan anake Semar kok kaya dianak tirikan. Guse, Semar ki adil tumrap putra-putrane kabeh. Kok rumangsamu dianak tirikan. Kula niku wingi dolan tenggene Gareng, terus dolan tenggene Petruk. Wong kanca kula nggih ming Mas Gareng kalih Mas Petruk. Teng mriko niku kula diceritani, dilalah dadi siji do jagongan. Kita Gareng lan Petruk nggih teng omahe Gareng do omong-omongan gayeng menika. Pertama membahas pilihan presiden. Mengkono nggih. Terus angka loro suweneng suwe saya mrambat, ceritane gayeng. Mes saking jam 09.00 esuk nganti dalu niku kula mboten wangsul. Merga rembuke pun dadi tenggene wong tuwa. Gareng kalih Petruk niku do rangkul-rangkulan. Awak dhewe iso ketemu nek karo bapakne awake dhewe ya Kang Gareng. Terus Petruk ngrangkul Gareng, terus Gareng ngrangkul Petruk. Terus jebul bapakne dhewe saiki wis dadi dewa. Ati kula niku cemburu. Mergane mboten wonten sing ngrangkul kula. Terus Gareng niku cerita Begawan Salontara
ya Begawan Gandarwa Maya ya Resi Gandarwa Raja Bali wis urip ning Kayangan. Awak dhewe mengkari ngetutke bapak sambungan ya kuwi Bapak Semar nganti tutuk uripe awake dhewe, Truk. Ngono kuwi Petra nggih ngoten niku terus terus pokoke salaman niku terus linggo jejer. Petra karo Gareng do selfie. Terus diupload ditulisi anak Solontara. Ati kula kok kelara-lara. Kelara-lara sababe apa? Kula takon berarti aku ki ya anake Solontara ya, Truk. Petra niki ora wangsulan ming menjep karo melengos. Ya udu muni ngono. Bapakku Begawan Solontara ya ora anak-anak. Kaya ndok banyak ngono. Anjuk aku anake sapa ya, Truk? Aku ki ya asline dudu anake Semar to, Truk. Dudu Semar ki ra ndek anak. Semar ki malah anake ning Kayangan kabeh. Kae Bathara Kamajaya, Bathara Yamadipati, Bathara Pathuk, Bathara Gandamanan, Bathara Sarkem. Kuwi anake Semar ngono. Nah aku ki kudu anake Semar, aku anake Begawan Solontara. Muni ngono. Aku dadi kelara-lara. Terus pada suatu ketika sabar lho Di, sabar. Bagong menika bahasanipun ngados-ngaten menika, sampun ngatos kados dipun anggap kados titah sanesipun. Nggih. Lho sing nggih kono wae kok. Mangsa kala suwen mangsa kala pada suatu ketika kula niku ngalamun. Lho, ngalamun nggih. Ndak aku ki anake sapa ya? Upama aku ki duwe bapak, mestine Bagong ki kudu ngabekti karo bapake. Kudu iso mikul dhuwur karo nglindhengke bapak. Trembelane. Mikul dhuwur mendem jero. Mendem. Ana ora dipendem ora diglindhengke. Ora diglindhengke. Didonke kok diglindhengke, gundule atas ora. Mikul dhuwur mendem jero karo bapak. Upama bapak isih ana nggih, kula niku kepengin ngabekti ngersanipun bapak. Nek bapak wis ora ana ya kula kepengin weruh sareane bapak niku teng pundi. Saora-orane ajeng kula suwunke pangapura kalih sing gawe urip. Ngono, nggih. Terus kula mikir, sing kula jak rembugan ming bojo kula. Lho, kita rembugan karo bojo kita? Nggih, niki bojoku to ngenteni teng repat kepanasan. Lho tok jak ning Kayangan to, kula jak. Nek ora dijak tenan, ngomah niku dibabahi Petruk. Petruk seneng kalih bojo kula, lek ngerti wis suwen tak nengke wae kok. Ben dujo, tak ujo Petruk kok. Pada suatu ketika kekrek cengele. Bojoe, iya. Dumuk bathuk senyari bumi. Garwa niku jarwa dosake sigaraning semangka. Jiwa. Garwa niku ana sing nyebutke rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Garwa niku nyebutake rong awak sing dadi siji. Mula nyok do dadi siji ta? Sabar. Mboten sabar pripun? Ah kok sing teko Bagong ki piye? Ha iki sing njaluk sing nanggap kok. Nek ora seneng kula ngucat teng mriki nggih sing kira-kira ora cocok lakon niki nggih mangkondur. Niki sing njaluk sing nanggap butuhe Pak Ganevo sak keluarga. Bungah niku wis sah. Lho kok malah nesu ta bocah iki? Ah sampean cerewet. Kakang Rodo kendel ya iki ya. Kayangan iki karepku aja dienggo sak penake dhewe mengelekke tata krama. Iki tata krama kok banteng ambyar. Iya wis ora Bagong ora. Ngonten niku bojo kula Bu ora usah munggah nang Kayangan. Ora lagi datang bulan ta. Kayangan ki nggon resik, nggon suci. Selagine wong lagi nggarap sari iki ra entuk mlebu nang sarean. Iki Kayangan iki nggone dewa engko ndak
terjadi gara-gara. Nggih, ngoten terus nunggu nang repat kepanasan. Repat kepanasan ki ra ana iyup-iyupane, gosong nggo eman. Ameng wong wedok kaya ngono kok. Sing nggih sinuwun tak nyemet rokok sik nggih. Iya. Kayangan kuwi ora entuk ngrok. Sing ngomong sapa? Entuk, angsal di angsal. Gareng nek ora udo ki ra iso mikir. Iya, Pak. Iya, lambuk ndase tancepi rokok. Coba wae. Rasa suluk. Sembrono ora. Ngaten Bu kula. Nah, inti dari segala napa sing kula aturke? Inti dari segala inti. Ahli dari segala ahli. Pinter bocah iki, Tru. Rembug kula menika janjanipun namung badhe nyuwun prisa Bu kula. Iya. Nyuwun prisa apa, Bagong? Bapak kula niku teng pundi? Bapak kula niku sapa? Nek sinuwun niku menapa dados dewaning para dewa? Kedahipun ngertos bapak kula niku sinten, napa pendhita, napa Nalendra, napa titah selumrah, napa kere. Niku sapa Bu kula? Petro kalih gareng iso ketemu karo bapakne. Mosok kula ora iso ketemu karo bapak kula? Kakang, nun. Bapak kita kuwi Semar. Semar niku bapak sambungan. Niku dudu bapak kula asli. Sapa sing muni Semar? Karat sirahe. Iya. Udu Semar. Ning perlu dipikir. Nggih, pukulun. Aduh, Bagong. Aduh, yang napa pukulun? Ulun kuwi kaget. Lah kok dadi kita ingkang nyuwun prisa kalawan panjenengan ulun. Mangke rumiyin ingkang dados dewaning para dewa menika sinten? Ulun. Berarti ulun kedah ngertos. Kita. Lho. Sing positif ulun. Kita apa ulun? Jare Bathara Guru. Sama niku Bathara Guru apa Bathara Ulun? Apa Bathara kita? Ulun ki sebutane panjenengan ulun. Nah, yen kita ya kita. Piye iki? Bathara Antarada nyuwun pencerahan. Nek nyebut karo wong liya kuwi kita. Nek nyebut awake dhewe kuwi ulun. Ki cara kadewatan. Nggih, kula pun ngertos. Mila ingkang saking menika kula nyuwun jlentrahipun ingkang langkung permati. Upami bapak kula niku pancen bareng kalih bapakne Petruk, bapakne Gareng saka jamaning Jim. Kula nyuwun supados paduka pukulun paring dawuh bapak kula teng pundi. Niki pun jujukan kula langsung kula jujuk. Kula ora takon pendhita, kula ora takon wong pinter, kula ora takon wong wasis. Ning sing kula goleki sing ngerti kasunyataning donya nggih menika paduka pukulun. BTW pukulun boten mangertos lan boten saged nedahaken wonten pundi dunungipun bapak kula. Kula wis pamit kalih bojo kula. Bu, nek aku takon Bathara Guru, pukulun Bathara Guru ra iso nuduhke. Wis kowe cepak-cepak ya Bu, nek engko weruh kebul nang Kayuwangan, cetha aku ngamuk nang Kayangan. Nek mengko ana para dewa do alok, ana titah mati nang Kayangan, aku mati nang Kayangan ikhlasno Bu. Kowe mulih ngomongi anak-anak. Nek bapak wis ora ana. Bojo kula wis tatak tangguh-tangguh atine, blas ora nangis. Wong betake bojo kula ya ora tresna kalih kula. Mula ora nangis. Ning wis ngono tetep kula tresnani. Mila ingkang sing menika kula nyuwun pangandhanipun pukulun Bathara Guru mboten ketang namung seklimah. Bagong, bapakmu iki nggone nang kene. Niku wis mujudake sawijining kabagyan tumraping kula. Kula anggap paduka pukulun menika pranyata dewaning para dewa. Iya, Bagong. Nggih. Oh, pukulun. Pukulun.
Sampeyan dewa ora duwe rasa kamanungsan. Ngopo Bagong? Mosok sapi nggo ancik-ancik. Iki anggere mripate tekan kono-kono iki apa-apa ditakokke. Kuwi lembu andini. Kowe lho, lanang apa wedok? Lho. Mbok kene tak gone dokter hewan tak suntikke men meteng. Dadi pirang-pirang mengke didong. Kula sing ngokke nggih Pukulun. Aja. Totok mutar kowe ora. Bocah kok sembrono sak penake dhewe. Mekaten Pukulun, kula nengga minangipun Pukulun Bathara Guru. Sekedhik kemawon kula tengga. Ananging menawi paduka Pukulun boten saged nedahaken wonten punipun bapak kula, ateges boten wonten gunanipun sampeyan menika dados dewaning para dewa. Mboten wonten artinipun sampeyan niku minangka dados dewaning para Jawata. Kula mboten trima minangka dadi titah sampeyan. Nek sampeyan sing dadi sing nitahke kula takoni kok sampeyan ora iso wangsulan. Kula trijaga adang sing kandel. Sumbar kok kleru. Jagang kok ajang. Jagang sing jero beteng sing kandel. Hah? Jagang sing jero beteng sing kandel. Kula aturi nyawisaken dewa-dewa sing digdaya. Kula mboten ajeng wedi mungsuh para dewa. Kula ajeng meksa paduka Pukulun supados paring pangandikan. Estu menika kula mboten gojek. Nek sampean mboten saged nedahaken wonten pundhunipun bapak kula, sumpah kula disekseni keblat papat segara gunung. Pertama kali sing ajeng kula pateni niki dewa sing teng mburi kula niki. Iki ki ngapa ta cah iki? Wong aku ki ra melu apa-apa kok. Sing dipateni ulun ki piye? Tak patenane men rasa nggodha sinau. Lho. Kadake listrik ora? Kakang Trada. Punapi? Kados pundi Kakang? Kula menika bingung. Badhe nesu kok mboten saged. Lah iki menika ampunipun Bagong wonten niki menika. Bocah gecul murah-ucul. Anggere rasane arep nesu ning dheke omong meneh niku sampun geli rasane. Geli Pukulun. Kula niku pancen menggelikan apa Pukulun? Lah nika ngendikanipun rak waton rocos wae sak winake dhewe. Monggo Pukulun aturi paring pangandikan. Sinten bapakipun Bathara Trada? Lho. Sing tak takoki bapakku apa bapak iso Deng. Ha sampean ngomong wae kok. Marai lali. Bapak kula maksude kok bapake Bathara Trada. Nggo ngapa bapakmu ya? Weh. Sembrono ora. Aku ora takon bapake Bathara Trada, takon bapake Bathara Trada. Sinten? Sinten Pukulun? Bagong. Nun. Estu napa Pukulun? Bagong aja kaya ngono. Ulun kaget. Alon-alon Bagong aku tak kondo karo kita. Nggih. Niku harapan kula namung sampeyan Pukulun. Nek sampeyan ra iso ngandhake tenan iki kula wis peteng mripat kula. Kula ra nyawang dewa, ra nyawang titah. Wis nggo bendho pun kula sah. Ngamuk teng mriki tenan. Tak tegori wit-wite. Tak resiki kabeh. Yo malah matur nuwun. Weh lah. Adi, ampun kados mekaten tadi. Lah wong Bagong ngaturipun badhe ngresiki kayangan. Wah, padake tukang kebon ora. Pukulun. Wonten widodari ingkang ngedeng ngiris jambu Dipa Nirmala Pukulun. Daranipun kayangan. Iya. Widodari para dewa kuwi darane jambu. Salak purun mboten? Ya mesti. Ora ana. Oh, bojo kula seneng salak. Kentrose. Bagong pancen cangkeme elek terang. Nek kayangan kok waton muni sak penake dhewe. Monggo ta Pukulun niki jamipun mepet. Niki mengke bar niki terus widodari Mimin kali Apri ajeng pentas Pukulun. Iya. Iya Bagong sabar sawetara. Nggih. Pun monggo kula aturi paring dawuh. Bagong sing gedhe pangapura kita. Ulun mboya ngerti. Dasare pripun kok sampean mboten ngerti? Ulun mboya ngerti sapa wong atuwa kita. Sebab saka sak ngerti ulun, kita kuwi ora dianakake, nanging kita kuwi dumadi sarana cipta. Cipta sapa? Bapak kula cipta sapa?
Nek kula tepang ning pun mboten wonten piyane, cipta ketel sora geneng. Niku yagane bapak kula mbiyen. Aja ngawur. Sarana cipta tegese nalika semana Semar Kakang Ismaya munggah ana ing Kayiwangan nyuwun supaya diparingi kanca sabab urip ana ing jagat mung ijen. Lan kita kuwi saktenane tak kandhani Bagong srana cipta krana dumadi saka ayang-ayangane Semar. Tegese kita kuwi ora dianakake dening sapa wae nanging dumadi saka ayang-ayangane Sang Hyang Ismaya ya Kyai Semar Badranaya Bagong. Modar do kaget kabeh. Nabuh kok sende-sende. Sapa, Bang? Para dewa-dewa. Do nabuh gamelan Lokananta kok sende-sende. Wah, lan ngandel ora. Wong kok senengane ora membubarke kadewatan. Mbubarke kapang rawit ya kaya bendo kapok rumangsane pukulan kanthi pangandika panjenengan ingkang kados mekater kula mboten trima kula ora gampang diapusi masak mewujud ayang-ayang menungsa kok dicipta dadi wong ki pundi kelakone kula tak takon lho ulun ki dewa ha sing ngarani sampean tukang las ya sapa sampean ki dewa ning ora mungkin nek sampean iku nyipta ayang-ayangane Semar kok iso dadi Bagong upama kula niki percaya terus kula ya ora iso manembah karo bapak kula mongko pengen kula niku sungkem karo wong tuwa kula pukulun niki sampean wis bibiti perkara karo kula. Lho Bagong. Aja banjur ngadeg kaya ngono. Kita nggo kualat. Men. Kualat tos biyen-biyen. Semar kae gene tak ketak sirahe aku ora kualat. Wis ah. Ngayale ra Jawa-Jawa. Walah, pripun di sampean nek paring pangandikan sajae kok natoni atine Bagong. Natatu ora iso mari ambek dipresake kok sak penake dhewe lah dene tangane papat ngapa nek men tangane papat kaya sak penake dhewe malak kuwi jenenge iso wong loro sing tok tandangi ha aku umpama di tangan papat lho ora bungae ya wis loro sisan rame siji padake apa Bagong ning aja kaya ngono ora iso aku nek ora ngamuk ora do wis gelem ngandhake nendi bapakku Bathara Guru Bathara Narada Bathara Indra Yamadipati Brahma Semeru Ngawi kabeh ajar kabeh ora peduli anggere ora do ndudunge bapakku nendi Bathara Guru kudu mudhun saka sela mangumpeng kandha waru binangun ora ana gunane sampeyan dadi jawata ning Kayangan Surabaya percuma tidak ada gunanya aku ora trima nek wangsulane kok mung Bagong kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar sebenarnya tak ngekake nggon panasan ya isih ayang-ayang. Berarti meng ngapusi, meng arep nglegani karo omongane penjaluke Bagong meng jawaban kaya ngono ora tekan Kayangan ora masalah. Ning gandeng wis tekan Kayangan kene wangsulane dewa meng sak kepenake dhewe. Bathara Guru ora mudhun saka sela kandha waru binangun. Syarat ning tempat kepanasan leganing atiku.
kaya kowe. Derajat Dranyak kowe wani neranyak marang panjenenganing Rama Pulun Bathara Guru. Anake lanang ora trima. Bagus kowe Angling Darma. Ya. Edan tenan kowe saiki ya. Omongane iki waton nyelekep. Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Oh, anake Bathara Guru. Iya. Kelas pira kowe? Diulang bapakmu. Ulun ki dewa kok kelas pira? Oh, bapakmu guru kok. Ulun putra ingkang nomor 4. Yen kita nantang karo Wuang Pulun Bathara Guru tegese kudu iso ngalahke karo anake sithik. Bagus. Tangane ora nyekel ngene iki. Homo ya? Ora. Aku wong lanang kok dikekep sak menake. Oh. Dewa nek ora tau nyekeli kaya ngono. Ora ana sing mlentung sithik dicekel sak menake dhewe. Aduh. Lha niki wajeng guyu ning wedi kali Bagong. Ya mau diwaca gak jabut untune. Iya. Ora Bagong, meneng anteng. Ya kok tak nandingi Bathara Indra. Maksudmu kowe metu njaba apa ora? Lho, kepiye to iki? Dewa kok kaya ngono ta omongane? Oh, mula dewa ki ora tau ndonde anak. Awang ditokke njaba. Tegese metu njaba ki metu ana ing ngrepat kepanasan. Oh, begitu. Ya. Maksudmu kowe nantang karo aku? Sing tawedene apamu ngalahke Bathara Indra kelakon adu arep karo Rama Pulun Bathara Guru. Metu njaba, Ndra. Metu njaba. Kandhakno kasina karo Dana. Aku ora wedi. Kerubuten nyandang cip. Ngono kae. Kowe nggon film padake aku wedya ora wedi kowe dadi cip ning cemplung kalen kok. Wah, kowe Sendra jak metu wae ndak malah geger kae. Ayo, metu. Kowe ora iso ngandhake bapakku nang ndi dewa tamuk kabeh legane ati. Sing ngakon Nyama Dipati sapa? Ah, Di, kula mboten tumut-tumut lho, Di. Waduh lah, pripun menika? Waduh lah. Kemanan kowe Bathara Guru? Nyama Dipati njabut nyawaku. Untung aku wis gawa serep saka omah. Nyama Dipati gawa nyawaku ning aku ora iso mati. Wanine kongkonan dewa-dewa. Nanti Bathara Antaradima. Kakang Narada wonten pundi? Kula wonten. Narada! Penyakit ora. Kayo. Dewa kok wedi karo titah. Wah, iki kepiye iki? Di kok tatanan kayangan kok geger kados mengkaten. Rumangsane ora. Tak nandangi Bathara Indra. Edan, iya. Kakang menika menawi mboten kesah malah kewirangan. Wah, pripun menika kayangan kados mekaten menika dipun tonton. Ngambah Dirgantara. Monggo dimakan. Wong kang kaya kowe Bathara Indra penyakit gugu karepe dhewe mengatasi titah kok iso ngorak-arik kayangan nganti Rama Pulun Bathara Guru wae ninggal bali Marti Kundha Manik ngambah Dirgantara ben dadi rasani mbok ben. Areng apa kowe? Nantang karo aku kowe? Nantang karo aku kowe? Ora minggat dibantangane Bathara Indra kelakon tinjung akhirat. Semono uga kowe Bathara Indra. Lena pangin damak cemplungke kawah candra di muka. Lho.
Sing nyemplungke ki dewa. Wis nyemplung dhewe-dhewe wae. Yo kowe nyemplung aku yo nyemplung. Yo, ora apa-apa. Anggo klambi renang lho Nena. Men ketok asik. Yo. Wong edan kendara dening aku tandangi regane ati kowe rumangsane. Wedi ya aku. Ana bojo nunggu ning repat kepanasan kok dijoroke jak mlayu. Dipeksa. Aku nek kangsan marai sapa-apa. Kudu dadakan aku ki ngono. Pripun nggih Lurah? Limbukan sik. Oh nggih. Ngono dadi lah peperangan tak tinggal. Oh. Lah terus limbuke sinten? Terus anggo limbuk aku. Oh. Limbuk ora melu dhewe wae. Acara napa kene? Tasakuran. Neton Bapak Mesir bin Sastra Wiharjo sing yuswane wis 90 taun, Yem. Nggih. Didongake panjang yuswa. Nek ora saka panjenengane iki Pak Lurah ora bakal nanggap awake dhewe. Nggih. Nggih. Pak Mesir bin Sastra Wiharjo ki seneng ndelok YouTube. Oh. Kon nyetelke jarene Pak Ganevo. Oh, mbok aku tanggapke wayang le ngono. Dalange sinten ya iki wae dalang sing iki sing rusak tatanane iki. Terus aku terus diundang karo Pak Ganevo. Terus ditimbali mrene iki dados niki tasakuran netonipun Bapak Mesir bin Sastra Wiharjo. Pak Mesir, untung Pak Ganevo ki asmane dijenengi Ganevo, nek dijenengi Palestina. Sok gelut terus karo bapakne. Ngawur. Yuswa 90 taun mau isih iso ketemu aku, foto karo aku. Nggih, nggih. Nganggo kursi roda.
Nggih, gandhengake sing padha rawuh. Nggih. Didongake panjang yuswa. Nggih. Didongake waras sehat, awet momong putra wayah. Pokoke anggere anak-anake karo putu-putune iki do gelem ngangseni Pak Mesir. Pak, sesuk nek sampeyan sehat terus ki tak tanggapke sena setahun pisan ngono. Engko ora Pak Mesir bin Sastra Wiharja ki atine seneng wong ki nek atine seneng ki sehat terus yem. Nggih, nggih. Nganti besok. Aku karang ming semono kuwi aku kira. Neng wis ngono. Oh edan lah. Aja nekat. Semono uga putra wayahe Pak Mesir bin Sastra Wiharja. Bapak ganepo sak kulawarga. Nggih. Pinaringana sehat, ayem, tentrem, rukun. Nggih. Sing jeneng wong piyai sepuh ki seneng-senenge ati ki nek weruh putra wayahe do rukun kuwi wah wong tuwa wis bungah tanpa upama. Merga gula wentah anak ki kewajibane wong tuwa ora njaluk sesulih, ora njaluk dijoli apa-apa. Ngoten. Arep anake iki samben dina persasat iso munjung ingkung gajah. Nek kelakuane mrosal bedugar kalau dulur-dulure ora rukun, ha kuwi wong tuwa marai sedih. Nek sedih ki angel sehat. Ngono lho, Jem. Nggih, Mas, nggih. Mula aja sok nganti gawe gelo atine wong tuwa. Wong tuwa diwet-wet. Nggih. Ngoten nggih. Nanggapke wayang ngene iki nek diukur ora nganti sak emput-empute. Nanggapke wayang bapakne iki aja terus pamer. Nggih. Bapak kok tanggapke wayang. Urung ana emput-empute nek ditung dikalkulasi lek gula mentah. Putra-putra wayang nganti tekan semene nganti do sukses ki piye? Nek diitung nganggo dhuwit pirang miliar. Ayo. Ora lunas. Mula nanggapke wayang bapakne niki aja ditung. Iya. Nek bayar dalange aja dinyang. Iya, nggih. Tenan kok padake ora. Aja kok nganti umur 90. Wong tua umur 50 wae adhe kok nyaur kabecikane wong tuwae lho ngiso kok. Nggih leres. Mula kudu diwet-wet Pak Mesir bin Sastra Wiharja. Ya. Ngemak. Lurah ya nyatane ya sembodo. Ah iya Pak Lurah ki nek ora entuk dongane Pak Mesir ya ora dadi lurah. Nggih. Ngaten nggih. Iki widodari kayangane do teka. Widodari sing kenging soting Sang Hyang Jagat Girinata. Pekasan mboten wutuh kados dene menungsa wantah. Ayo ora apa-apa karang ya iki termasuk bintang tamu. Nggih. Terus niki mboten ngangge limbo. Pokoke bengi iki Pak Ganepa ngersake saka jejer nganti bubar ki role aku. Oh. Ngaten nggih. Ya wis kudu dikarang piye-piye karang dalan kudu manut karo sing nanggap. Nggih. Pokoke wis ketemu nang Cakra Bedhok kae pokoke nganu wae. Mas Bagong pokoke lakone Bagong gugat saka sore tekan esuk Bagong ngerol terus. Anjuk piye kuwi Pak? Wis sakarmu pokoke. Ya siap aku ya. Aku ki aja kok meng Bagong ngerol. Semar bangun SPBU iso aku. Nganti diprotes. Ayo dalang kurang lakon. Semar bangun SPBU beres kok. Nggih ngoten. Aja sok nolak penjaluk. Nggih. Engko ndak ora apik kedadiane. Nggih ngaten nggih Mas Bagong. Heeh. Nggih. Niki mumpung bintang tamu pun sami rawuh. Awi Mas Bagong remen-remen suka-suka parisuka. Muga-muga terang, sampun terang. Ayo tak dongake. Aku sore mau wis meneng wae iki ora kok ngopo-ngopo. Maca Al-Fatihah. Bola bali aku nyuwun paringana terang Gusti. Mugi Pak Mesir bin Sastra Wiharja pinaringana sehat. Saged mresani pisungsungipun garwa putra wonten ing pahargyan menika.
Ning napa Pak Mesir remen kalih wayangan kaya ngeten iki. Pak Mesir nika piyai sepuh, wayangane ya kudu sing runtut, kudu sing anu. Ora kok biayaan ket wau sore. Ora ana aturane. Ngene ya Yem. Sing penting wayang ki saiki dadi senengi masyarakat. Oh ngoten. Engko nek ora ana sing seneng ndak wayang ki musnah. Nek wis wayang musnah, kowe karo aku arep golek wayang angele ra jamak-jamak. Ngoten nggih. Ngono lho, rasa ndak perlu terpancang, pokoke iso ditampa masyarakat disenengi. Nek wis disenengi mengko mesti nek ana wayang do ngluruk. Wah, ana wayang nonton yo mesti gayeng. Nah, ngono kuwi jalarane. Oh, ngaten. Dewa awake abang kabeh. Takon karo aku. Jawata ing swarga Dahana, Bathara Brahma. Wow, Brahma. Wah, iki kakangne Mantili. Udu iki Bathara Brahma. Brahma Kumbara dudu. Bathara Brahma. Arep ngapa wae? Timbali Wang Pikrun Jatimurti iki nen ngundurake kowe. Ora gelem bali aja takon dosa. Apa aku kelakon mentala karo kowe tak obong awakmu. Walah, kowe kira ngerti karo kadigdayaning Bagong. Sang Hyang Bathara Indra wae kalah karo aku kok ming Bathara Brahma. Maju sejangkah, aku mundur sejangkah. Aku maju sejangkah kowe mundur sejangkah. Atene ora ketemu-ketemu. Ayo ngono kuwi wong perang ki tehnike dhewe-dhewe. Leno pangendhamu tebak dadamu muntah getih kowe, mati tanpa dirongsen. Omonganmu iki lho angel ditampa karo para Jawata. Pancen tak sengaja. Arep piye kowe? Pecah siramu. Pecahe dhewe. Lho. Tegese kowe tak pecah siramu. Maju ladeni Bathara Brahma. Iki merganing patimu. Iya, tiba padha-padha. Pripun Mas? Oh, Bathara Brahma ampuh tenane. Tak ajar tak tonyo ora apa-apa. Pertama ketoke ngalah bareng dheweke gelem krida aku diantem siraku ditendang. Terus pripun? Yem wonten dawuh. Kowe tresna aku ora? Tresna lahir batin. Nek aku lara, kula ngrasake lara. Nek aku mati, kula nderek pejah. Tegese karo aku wis hidup semati. Nggih, Mas, sayangku. Kowe pancen bojo sing wajib tak uri-uri. Lho. Kula niku bojo kok padake kesenian. Ya pokoke wajib tak tresnani. Yem wonten dawuh. Kowe wuda. Lho. Wuda. Kok kula ken wuda. Dewa nek ora menungsa wuda kuwi najis. Kadewatane ora bakal sah. Mesti wedi nek adu arep karo wong wuda. Ning nggih ampun kula ta Mas. Sayang ora aku. Wis seneng nek aku dantemi. Mboten. Nek aku lara, kula nggih ngrasake sakit.
Nah aku mati, kula nggih ngrasake mati. Nah aku nganti ora ngewangi aku diajar Bathara Brahma diobong mati aku. Oke wis. Nggih. Duh kok abot men. Nglabuhi bojo. Ora apa-apa. Men disawang ora apa-apa asal tidak tersentuh. Nggih. Wis. Ana. Cucul. Nggih. Anggere dewa weruh wong wedok wuda ora mesti ora bakal wani nyedak. Nggih. Kok ora kaya biasane ta ayem kowe? Bareng duculi kok kaya ngono. Wis nang kene. Nek Bathara Brahma mrene weruh kowe sengara wani nyedak. Aku berlindung di belakangmu. Monggo mawon. Andel ora, gene kalahe gampang. Dewa nyawang kok ngene iki dosa, lek dadi dewa ora suci lahir batine. Bagong Edan. Bagong Edan ning kayangan kok nggawa kaya ngono. Menungso ngendi kuwi? Menungso ngendi ndasmu kowe? Bojoku kowe, bojo kok dikon muda. Kon ngadepi para dewa. Yem wonten dawuh ngamuk yem ngamuk nang kayangan bareng karo aku. Ampun Mas, kula ampun diwujudke kaya ngenten iki kula tak nganggo kemben. Mau kemben apa ning diketok wis sithik. Nggih. Jane apik nek nganggo kemben. Aku seneng. Sampeyan kaya edan sak penake dhewe ora. Iki njur piye iki awake dhewe kalah sampean yo gawe masalah mungsuh dewa kok sampean wani niku terus sing ajeng niku kekuatan apa wis mati tak wujudane rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Ayo Bathara Brahma kan ngetokke genine tinimbangane ora iso ngerti karo bapakku wong tuaku yen aku tak mati nang kayangan ora masalah yem. Tatap wis lila prapteng lampus Kilurah Bagong nalika semanten pantok pepunton ing tekad tinimbang datan pinanggih kan sudarmanipun Angurbaya tekaning pati nenggih Sang Hyang Bathara Budawaka sigra nyipta geni ingkang sak lumbung Bandung mangalap-alap arsa ngobar Kilurah Bagong mulat sang asih prana ya Sang Hyang Bathara menang sigra manjing angganing Kilurah Bagong. Tratapan ati kula wis entek sampeyan kena geni gedhe-gedhe semanten kok mboten napa-napa. Non. Aku jare apa? Tersing nganten Kak. Aku ki merem ya, genine saya cedak aku merem aku wis ikhlas mati. Aku kok iso omong. Aku ki jare urip kok. Tersing ngonten Kak, tersih urip Mas mang melek. Alah. Alhamdulillah yem diayomi karo sing gawe urip. Wong ki nek ora salah, wong ki nek pakartine apik, Gusti ki mesti ngayomi ya yem. Nggih, kula nggih gumun. Sampeyan niku wau kula ya ora nyemplung kali kok geni kok tanpa ngobong sampeyan blas. Sampeyan kok ya duwe kadigdayan kaya ngono kok mangsinggahke to Mas. Ora nyenggahke aku ora duwe kadigdayan apa-apa. Aku ki mau ki Sang Hyang Brahma ki ngetokke sentir mau.
Sentir kok gedene semono. Bar mau aku wis merem tak kira aku bakal tekan ning pati. Kok dadi aku kena geni kok ora apa-apa iki berarti aku ampuh ya Yem. Sajake. Wes nek pancen ngono genah aku diayomi karo sing gawe urip. Dewa. Dewa sanduring Bathara Guru. Sapa Yem Dewa sanduring Bathara Guru? Nggih paling Bathara Rektor. Tak pacul ndasmu lho Yem. Aman kasare ra jamak-jamak nek karo bojo. Kowe iki takoni tenan kok. Kula nggih mboten ngertos sanduring Bathara Guru Dewa niku sapa. Neng aku yakin dalam hatiku aku punya keyakinan yang besar. Nek Dewa sanduring Bathara Guru ki pancen eneng nggih wonten. Ambek menawa kuwi sing ngayomi karo aku, sing ngayomi karo uripku kuwi. Tak suwunke pengayoman karo Dewa sing sanduring Bathara Guru ya Yem. Muga-muga nggonku mungsuh para dewa iki menang. Nggih, nggih. Kuwi aja ado-ado karo aku ya trajange kabeh para Jawata. Iki sapa? Iki Bagong kok ngamuk. Iki sapa iki? Bathara Penyarian. Lho, Carek. Iya. Lurahmu nendi? Lho. Aku dadi kowe sing maju. Arep ngomong kowe. Kowe gelem bali apa ora? Sesuk ora gelem, saiki ora gelem. Lakon mati dening Bathara Penyarian. Kowe sing mati dening aku. Ngoyar. Kowe ngerti ora kejadian iki mau? Napa kejaba aku ora kobong dening geni? Dewa sing jeneng Penyarian ngantem aku kaya nganggo lembu sekilan. Napa nggih? Ora tekan tangane iki ora keneng nang awakku, bingung dhek. Wajotos melekar. Yem non. Aku nek menang ning kayangan aku tak dadi Bathara Guru ya. Nggih ampun ngoten wong niku aja saling seringat peming takon wong tua kok terus kepengin dadi dewa niku jenenge sampean saling seringat. Nek saling seringat niku ora bakal diayomi karo dewane. Oh ngono? Nggih, ya wis tetep tak ngamuk aku. Nggih, pun monggo. Kula ya seneng sampean iso digdaya kaya ngaten. Mugi-mugi adigdayan sampean ya tekan teng griya mungkin ya tesih digdaya. Nek bab kowe tergantung obat ya. Salah kowe wis tuwa e, kowe iki senengane njalukmu werna-werna e. Kowe iki wis tuwa e, modele aneh-aneh. Aku sing ra kewagang, meng cendhike, nyok ra tekane tak tekan. Ngene ngapur ora. Ayo, Penyarian kalah, Bathara Indra kalah, Bathara Brahma kalah. Sing duwe panguwasa kayangan Suralaya kon maju kene. Mungsuh karo aku ora bakal tinggal loncat legane. Wah. Aku kowe iki jane isih kulawarga karo aku. Ngerti aku, kowe anake Semar to, anake Sanghyang Ismaya to. Iya. Mula kowe iki jane isih iso tak eman apa ora? Rasah eman-eman aku kaya sinden eman-eman. Ayo pokoke kowe melu Bathara Guru tetep dadi mungsuhe Bagong. Oh, lha apa aku mentolo karo kowe? Apa kira-kira aku kudu nyabut nyawamu? Wes, ya mau Dipati. Nek pancen kowe arep njabut nyawane Bagong, nek iso jabutan. Ning kowe ora iso njabut nyawane Bagong, tak jabut nyawamu. Lho. Lah kok nekat ki piye? Nekat wae nek ora nekat ora kecekel-cekel wae. Ora dinekati tuman. Oh, mati dening aku jabut nyawamu. Jabut genti ora iso jabut karo Bagong. Wah.
Dar dikandhani ora gugu jabut nyawamu tak go metu sukmamu ayo Tangiya yen pancen kuwi anake Semar sing digdaya Tangiya legane atiku semute tak pindah kene ya apa ora agene dewa ki mung karo wong keneng semute wedi ngele karena kene drubung semut geni ya golek sing kepenak mlayu ya Madipati ora sembodoling gleleng weh lah yem tak andane nggih napa meleh Mas mau ngerti ora aku dijabut nyawane karo Yang Madipati aku gledak sampean sedo ketoke ya mata ki pet-petan mata ki mak perpet-perpet awak ora iso obah gledane kok saya suwe-suwe tenagaku timbul meneh mripat cetha meneh terus aku pindah nggon ya Madipati mlayu yang guyu yang nggih asem ora guyu kamplengi kowe guyu kok dipeksa ora nggih nun ya ana wong kelangan dompet lho Pak Wagimin Pak Wagiman kehilangan dompet ada SIM C dan SIM A suruh surat kendaraan Supra parkir nggih tulisane kaya dokter angel diwaca wis ngono ya aku tak golek SIM lho kayangan gawe sungsang bawana balik pokoke